Buka. Nduk. Tenan gak melok tenan. Aku pengen ngancani, pengen ngancani Mamak Jah. Jukuki jimpitan iki tugase Mak Jah. Mak tak kancani yo Mbak, biasanya aku yo dhewe jerundal-jerundul, enek kancane ya alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Ya. Ning omah ya. Lho bandune baru pemirsa. Dono to. Bandune baru pemirsa. Enak 2, 3. 3. Terus eling Mbok Yem. Iki seumpama Mbok Yem ijek, Mbok Yem ibuke Mak Jah pemirsa. Pasti tak tumbasno, Bu. Wes mbok pateni, Nduk, lampune depan. Ndang pateni ya tak kancani. Kok usah kancani aku, Mak. Lah aku pengen ngancani ki. Nek kono ae. Ya Allah dikancani. Kono ae, Mak. Eling Mbok Yem. Bu, seumpama Mbok Yem masih tak tumbasno bandu iki ya, Bu ya. Bandu sing warnane gelap, sing polosan. Soalnya kan biyen kan Mbok Yem kan rambutnya kan iki lho pemirsa, tukulan anyar kan mungkin jebris-jebris ngono kan. Wis mugi-mugi swarga langgeng, mugi-mugi husnul khotimah nggih Mbok Yem, jenengan tak rasani kalih Intan. Pakai bandu. Terus dikunjungi Intan. Mbok Yem nek pakai bandu cantik. Ayo Nduk aku. Nggih Mbok Yem. Saiki nek Mbok Yem wis penak ya Nduk ya. Buke tak budal. Apa ning gone Bunda? Iya. Repa pendang ketok apa ning sawah iki. Pokoke Reva Bunda iki mulai saiki wis sibuk nyawah pemirsa. Kena apa? Aku gak melok ikut apa ya pemirsa nganuni sawah dikarenakan kontennya ben ada yang beda. Kayak kimang ketoke Mbak Indah deh, grupnya Mbak Indah nih gak salah, timnya Mbak Indah. Arep ning gone Pride itu loh pemirsa. Car Free Day. Ning Cepu. Aku gak melok. Aku ngono ae apa jenenge? Intan emang yo lagi baratus maris padha budal Karide ning Cepu. Aku tak seneng nonton. Halo sayang, mau kemana? Ning sawah? Arep ning sawah. Oke, no. Oke, terus aku tak nggone Mak Jah. Ben kontene siji enek ning sawah, siji enek ning Karide, siji njukuki jemputan ngoten nggih pemirsa. Yang pertama pemirsa. Ini udah kedua, Bang. Pertama nggone Mak Jah, terus nggone Mbah Ruth, terus iki nggone kakake. Selanjutnya nggone mbahnya. Oh, iya saiki lawang dadi wis akeh, Mak. Iya. Ndek biyen dandakno diukur. Saiki wis apa-apa wis enek sing karek masang. Lagi mbahnya pemasang keramik pemirsa. Sama nuni gak nggawa tumbuh iki Mak, nggo ada duwike Mak. Tumbuh jadi tumbuh. Oh iya lah. Ada tumbuh ki lho gawa Mak, tumbuh Mak. Kilo. Ada jempitan. Iki berlangsung wis bertahun-tahun kok pemirsa. Lah kayak RT nih. Bang Udin Ceria. Halo Bang Udin. Sik ki dalane. Iki Bapak RT-nya Mak Jah. Bernama Bang Udin. Bang Udin, badhe ngopi. Oke, siap Bang Udin nggih. Ngopi Mbak Yun. Iki nggone Mbak Narti. Sahabatnya Mak Jah iki. Nembak duwe ti. Kalau tumbuh kan mbak. Sahabatnya Mak Jah iki. Rana. Batas. Oke, ayo. Ini Mbah Tas. Sebelah kosong. Iki omahe Mbah Nyaman pemirsa. Gone Mbah Nyaman. Khusus Mbah Nyaman gak ditarik jempitan karena wonge yo men mider nggawa mbah apa ngono. Iki kene. Iki sepedane. Mau kemana dirinya? Jeng tindak pundi Mbak Lam? Ini istrine Pak RT, namanya Mbak Lam. Koncoku sekolah. Apa niku didesi sampean? Piye rondo awake kudu ra penak.
koncoku SD pemirsa iki Bu RT. Wah, berarti gak iso kae kalau esuk-esuk digodhog alam lho. Nggih komunikasi keselen Mbak Lam sampean. Wis leren sik awake kesel. Mbah Me, badhe ngore ya? Badhe ngore ya? Nggih, Mbak. Oh. Nggih. Anu napa wau? Dalem niki lho ngetutke makjah mendhet jimpitan nggih jimpit. Mpun angsal pinten atus juta niki. 300 juta. Alhamdulillah. Ayo lanjut. Ayo. Oke. Walah Mbak ndang sehat Mbak awake Mbak. Dalane wis apik. Nek koyok Repa Dik Dewi iki cocoke Tredeko makjah. Wis ben ngobrol-ngobrol dia dulu nggih. Nek apa buah naga. Lho pemirsa. Iki wis apik dalane to. Kreativitas dadi tutup kipas angin iso dadi anunan parabola ya toh. Jenengan sing kangen-kangen suasana pedusunan, suasana sekitar kita gitu. Lho, ketemu ibu-ibu yang ngobrol sik. Kelan apa, masak apa yuk kingko ngene. Oh, dimpet dimangan kudu. Kok nek kowe angel mangan malah lawase ra gelem ngono. Iya, kudu dipaksa. Kowe ger mangan gak enak dibet yo Mbak Junjo kedine ngono. Sidik-sidik Mbak pertama bubur sik, bubur halus kek. Kuning to rontok kuning Dek. Bubur sik Mbak Lam. Pokoke tinggu istirahat. Mak aja keselen. Maune melok mbok deku masak pemirsa. Sehat iki berharga. Oh, betul sekali Mak Jah, setuju aku setuju. Gak iso dilereni sik kesel terus wong cateringan. Ngesop. Cateringan kok Mak Jah yo abot re awake kesel. Wis nasihat yo Mbak Lam. Belanja Ape blonjo? Bang Udin mang rono. Ben Bang Udin lelang rono. Iya. Beda ya, beda sejarah. Apa? Alah gampang kok nek enek Sapa sesuk golek nek sapa Mak? enek apa ora nggonku. Oh. Gone Mbak Lam, isine apa jimpitan? Kok nek gak enek tak kene aku Mak. Wis gak apa-apa kok nek gak enek tak kene aku. Biyen paling rodok mikir. Wih, mbiyen koncoku SD pemirsa. Jadi zaman SD mbiyen pemirsa, kowe iki juara iki gudak-gudakan iki tenan pemirsa, kisah nyata. Nomor ranking 1 Detris, Iya, Detris. ranking 2 kadang aku, ranking 3 kuwi Mbak Ikane Pak Tunggul, Oh iya. ranking 4 kuwi Mbak Lam. Sampai Lamidan. Ngono terus gudak-gudakan terus terus SD ki dadak yo padha indah ki yo ranking gudak-gudakan karo kancane sing jenuh kuwi lho Mak. Berarti kok selai. Iya wis ngono kuwi Dek biyen. Selai pokoknya Detris Mbak Lam aku Lah ya. terus Mbak Babu iki Oh, kadang iya. Mbak Ika kuwi jaman biyen Mak SD. Dek biyen ki nek pas bodo undel ning kene pemirsa ngisor Wetasem tapi wis di Lakraan rene wis suling kok kono mburi. tapi wis ditegur. Oh iya iki omah kosong pemirsa. Iki batu. Iki Mbah Kasdi almarhum. Piye Mama? Motor situ ae gak yun. Wih, sik Mak. Jalannya gak penak. Aduh, sik Mak gak iso petengku gak iso. Ke situ. Iya, bukane piye-piye sing bekas iki ki angger mak jeluk ngono ku jek. Mak jeleng ngono. Rono Mak. Rono genuh wis ana jembatan kuwi ya. Lah, Awake yo rondok melok dianu pemirsa. Ngene iki lho napa? Bekas operasi niki ngger dingge mlaku rondok jero jelek ngoten niku rasane kemeng. Mbah Suri, Mak. Mbah Suri iki adalah kakak kandungnya Pak Dine Maksah. Oke. Biasanya tinggal mepe mbako pemirsa ngene iki, pemandangan indah gitu. Mepe mbako. Mbah Suri, Mbah. Sami Mbah nembe usum. Nggih. Walah Mbah nembe usum. Walah sehat nggih, Mbah? Oh, diseni neh Majah lho, diseni neh lho. Iki sesuk lho iki lho. Ya. Lho, ngeten, Mbah. Oh, sekalian ngoten nggih, Mbah. Terus kena gitu. Walah, nek papat berarti 4 minggu, Mak.
patang dino kate patang minggu. Soalnya sehari 500, nggih. Nggih. Niki petugasnya, Mbah. Oh iya iya. Petugasnya. Mbak Suri, Mbak Nun. Iya. Ya jimpet. Sik mak kayak daleme sapa mak? Kalau mak. Kandang Lek Su. Lekan. Iki omah Lekan. Lekan, sorry. Kayak kandang Lekan. Lekan maksudnya ki Lek Sukasi. Oh iya oke. Selanjutnya godong. Kok derek wae ya, Pak. Piye, Mak? Ada wis ngono lho, Mbak. Iya. Ya, Sini lanjut. lanjut. Ki nggon Pak RT Bang Udin. Jek mang jerene rong diseni wis kok tak kene aku, Mak. Enek, Mak. Ada. Eneng. Ada. Iki lho Mak jenenge godhong katuk di sayur ben memperlancar Biasane ASI. bening Mbak ya bening. Iya. Mbah. Halo Mbah. Mbah, ya Allah, Mbah. Sehat selalu, Mbah. Pripun kabare? Apa nggih? Kula, Mbah. Kula niku Mbok Endah, putune Mbah Ngisa. Kula putrine Mbah Sis. Lali, Mbak. Mbah Marinten. Lho. Nggih, Mbah Ngisa kula putune. Lali. Mbah Nang lali. Ampun, terus jenengan serah dipikon jerene Lekti. Mboten nggih, Mbah, jenengan tesik josok nggih. Wong jenengane yuswane jek enom tesik ketinggal kados 17 tahun kok nggih, Mbah nggih. Mbak Sri, Mbak Galang iki buyute Galang iki, Mbak Pitit, Mbak Sri. Iya. Walah, Mbah, kudune Mbah diurap, Mbah. Nggih, Mbah, arang pethuk. Oh, pemirsa, nggih, Mbah. Diwedhus bae, diwedhus ah pemirsa. Bae wedhus duwe. Aku ora duwe, pemirsa pitik sitok ora duwe. Wes alhamdulillah sehat selalu. Diwedhus di sapi kalau lho. Bae di sapi barang lho, pemandangan yang indah kayak sapine ning kono. Iki planding-planding yono. Sampun sarapan, Mbah? Dereng, kula nggih dereng, Mbah. Biasane mengke dikirim. Napa, Mbah? Cemilane napa, Mbah? Kerupuk. Niki mboten kerupuke, Mbah, niki wafer, Mbah. Oh, jenengan gigike tesih utuh, Mbah? Tesih utuh gigike. Keras iki. Oh, nggih, tesih keras. Iki mangkon omah pinggir ratan ya piye? Anu ngene Kang Mo. Kowe. Oh, Yo kulane. nggih kulane Kang Mo. Nggih. Pas-pas mbek bakul kopi. Nggih leres. Griyane kula sing jejeran kalih ngene Kang Mo niku ngene Pak Mo kosong, Mbah. Iya. Kosong tapi nggih kula resiki terus, Mbah. Mboten tak nggoni kula sakniki nderek Intan. Sing ajeng griyane Mbak Indah niku kosong. Kula niku melok Intan, kula nggih pun tuwek, Mbah nggih melok Intan mawon, ngoten. Wis lanjut pokoke. Wis to, pemandangane iki penak-penak lho. Gitu. Nggone lek saripe kae dijugur. Ada. Ayo, iki lanjut lagi. Ini mau ember malah apik ya. Pemandangannya penake ra kaprah. Ini ya. Tegal ya. Oh, centang Tegal. Nggih. Iya. Oke. Gone lek ti yo dawu yo Mak yo. Delok ah. Oh. Dawu cah. Omahe iki. Omahe biyen gone dhewe kae yo ngene yo Mak yo kayu-kayu ngene iki njak biyen. Ayo Papan-papan. Zaman dulu papan. iya. Wis ngene iki jaman biyen omahku. Aku mang ditekoki Mbah Nang kuwi mang ngene. Urek ki nang. Mboten ten loreke Mbak Yun, ireng tok. Ora, Mak. Oh, dudu ya. Ora, sing ireng kuwi monggo Mbah Nang. Monggo. Pun ndang nyemil riyen. Tapi cilik anakan.
Ki godhong. Iya. Kuwi anu anakan tra cilik ya, Mbak ya. Iya, ireng. Sing mlebu ngene Mbak Iya. Citra ndekne. Ayo ya. Iya. Mboten urip kok, Mbak. Ketoke anu iki gone bapak gede kok. Heeh. Ya wis aku lanjut ya. Heeh. Oh, alah. Nek bayem. Wes kok nek ngene iki ndelok suasanane iki jan nyeneng nang ati tenan. Heeh. Mak, ki godhong sengon. Kok sengon leh. Apa, Mak? Mang lali aku sing dinggo kuwi lho pemirsa nyayur. Apa Mang jenenge? Katuk, Katuk. daun katuk. Nek penyayur bening ben supaya lancar nggih. Sing duwe asi-asi kuwi lho. Iya. Aku nang duweku ASK air susu kawak wis ora kena dienggo wis kadaluwarsa. ASK air susu kadaluwarsa maksudnya iki. Wis tidak bisa dikonsumsi mah geblak. Mbak iki kayak keramik kok beda, Mbak. Iya, apik ya Mak sampean. Ini gede kok, Mbak. Mbak Yati lagi teko. Dan Mbak Dar. Paling wis budal kerja, Mak. Oh, kosong. iya, ya Allah. Ada, Mak. Pak di pinggir sepurane, Mbak. Ya Allah, opak ngene. Nyempet ngene, Mbak Juli. Weh. Tuan Mbak Dar ya. Nggih, monggo Mbak Dar. Dereng berangkat kerja. Oh, nggih. Ngene iki mateng kabeh pemirsa, isuk ngene iki mangkat kerja. Wis do mateng iki nggone lek yem sing ikut ayam apa ya pemirsa? Ayam geprek. Iku lho sing ikut ayam geprek ning Cepu lho sing langganane Mak Damis. Ayam gepuk, sing sambel sing disuwambel lekoh niku lho. Ya. Niku daleme niki namanya lek yem. Akhirnya diserahkan ke tempatnya Mami Sah. Nah, iki kono ngene Mbak Alis. Tak pasrahe nggone Mak Sah leh, Mak. Nah. Nggone Mak Sah. Ya. Mama Sah, assalamualaikum. Halo. Laporan keuangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum nggih Mak Sah. Waalaikumsalam. 9 10 Unik pokoke. 11 Hmm. 12 13 14 15 Mbak Yun. Dan 15.500. 15.500. Kuwi 1 hari. Wis katakanlah dibulatkan 15.000. Nek 10 hari wis entuk 150. Ini lingkungan sini tok lho pemirsa. Jadi nanti dikelola bisa digoke nek lampu-lampu jembatan pedot utawa lampu-lampu pundi niku pendopo pamane pedot. Terus nek jalan-jalan sing krowok apa. Jadi apa ya maksudnya inisiatif masyarakat dhewe yang secara langsung bisa membantu. Ngene iki ya Mak ya, membantu untuk lingkungan. Kalau ada di dalam tak cukup. Nemu ada ning dalan iki Mami Sah memang. Mami sudah mateng, Mami. Rencana hari ini Mami masak napa? Masak tahu panggang rode. Terok. Panggang. Ambek jus ah, terok. Terok jus. Nggih pun Mami konsul riyen nggih Mami nggih sehat selalu. Pun budal. Sama-sama Mami. Mboten berjualan neh Mami. Ya jualan dong. Oke Mami. Sampai jualan terus bagaimana? Ada saya ya. Kita maju ke sana apa? Neng di, gak balik gue mak sik sandalku ndi ki babar pisan. Yang hitam. Iya. Oh iya ya. Sudah perono kok sarapan hitam. Nah. Mbak Kori ya? Iya. Ayo. Ini lewat sini. Oke, ayo. Sana ya. Oke, monggo Mami. Udah mulai. Dadah Mami. Oke. Bahman iki. Gone Bahman. Iya. Ki mang dina Minggu leh Mak ya. Anu Pak Anu kuwi Mbak Daud, Mbak. Oh, nganu. Lurah. Pak Lurah Daud. Iya. Oh iya Pak Lurah Daud pemirsa. Gone bar ki terus gone Dik Dewi. Iya. Terus tandure ya bareng. Pak Lurah. Jadi Pak Lurah wis perusahaan kayu sebelah Makjah iki pemirsa. Iya. Dik Dewi sesuk tandure bar kanggone Pak Lurah.
Soalnya nek agak ngono agak. Oke. Ya ampun pemirsa nggih. Heeh. Lewati kali. Oh, kali ini dek sore kan banjir kan. Jadi mau wis apa ya, Mbak Juni? Udah aku ya gak roh, Mak. Iki kaline. Pemirsa jenengan ngertos niki wit napa Mamak Jah? Pengen roh iki wit apa iki? Enek wohe piye, Mak? Mbah ora enek gak ketok iki. Paling kembang, Mbak. Heeh. Ayo. Pemirsa, demikian nggih konten pagi ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Anak salwa. Iya, Salwa. Ini Mas Dio karo Tante Pipong mau ke sawah. Iya, terus Mm-mm. 100. Iya. Bantu-bantu di sawah. Nyantan sing goreng gedange nggih pemirsa. Ki nek gedang rojo mateng lho pemirsa. Wis ora tak gawe bolu pisang. Tak gawe Bayi dikasih goreng aku. gedang ae. Iya lah. Tapi jangan lagi-lagi bayi. Jangan agi-agi. Iya. Tidak oleh kalau agi-agi. Oh. Tensinya dhuwur. Oh, tensinya dhuwur katanya Intan tidak boleh Ya, agi-agi. tak boleh lagi-lagi. Tidak boleh agi-agi. Iya, tensinya dhuwur. Tengsine dhuwur. Tensi pemirsa. Tensi Ora tensi tapi tensi. Tensi. Thank you. Apa tensi? Thank you ki artine terima Kasih. Nek bahasa Jepang jarine ari apa? Ari Jepang. Kok ari Jepang? Arigato. Gato, betul. Tak ilang ngono piye, Bu? Sembah nduk potong bas. Ini tak syuting penutupan. Ini anding gedang goreng penutupannya anding gedang goreng ini lah. Oke pemirsa, selamat berhari Minggu. Sing saiki ning Cepu enek Car Free Day. Selamat bercar free day. Ibu kok delok piye? Wes bareng nduk. Wah. Kan pagi lah. Untuk yang saat ini lagi ndaut atau punya kesibukan ngopeni wong tandur, tetap semangat nggih. Muga-muga sampeyan panene melimpah. Iya, Sing saat ini atine galuh rong umbah-umbah bersabarlah. Tol. Sing setrikonane wakih tersenyumlah. Penting paringi sehat, lancar rezekine, Tol. atine ayem, tentrem nggih to. Sotile goleki keri ning Pak Lurah apa ning ndi kuwi sotil. Ndi yo? Setele ning mana? Iku lho Dil, sentil geong ya. Iki. Mendung pemirsa. Iya. Walah. Walah. Uhui. Ya, oke lho Reng. Goreng gedang dipilah-pilah, yen madang aja lali bismillah. Ya kan. Oke, terima kasih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, gak cerita banduku anyar. Banduku anyar pemirsa. Coba. Ini. Ihi. Punya gini loh. Iya, oke. Cus. Iya.